buta loro ngrusak kayangan kowe sapa? Aku Dewa Amral. Aku Amral Dewa. Oh. Pirang galak. Basa ae. Kowe sapa Werkudara? Wah, ngerti aku, ngerti wae. Kowe wong kondang. Arep apa goleki Bathara Guru? Aku goleki Narada sak bojone. Piye ta iki? Ora sak gule sing ora ana Werkudara kang dadi musuhmu. Lah salah tak elingke aja musuh aku ndak kewirangan mbuh ora idrep. Ayo. Ayo. Bukan waktu. Satria bagus Kemaki Janaka kowe Janaka guyu ngono kaya patut-patuta dadi buta. Loh, wong pancen buta tenan kok. Oh iya, loh. Aku iki buta. Wah. Ora galak ngono. Kala-kala. Ayo kar dadi sraning dewa. Kowe inggih sampun. Para Jawata sampun ngrumaosi lepat. Sampun ngrumaosi lepat ndodheng kalepatanipun wedal samangke. Kanjeng Rama Pandhu Dewanata tuwin Kanjeng Ibu Madrim sampun mentasake naraka jahanam ingkang swarga tundha sanga awit sedaya kala wau. Ing pambudidaya Kakang Mas Werkudara ing sinengkuyung kadang Pandhawa monggo kepareng rucat Koko Prabu. Oh, salah. Yai Werkudara, Yai Janaka, ingsun ingkang mimba Dewa Amral iki di. Aku sing mimba Amral Dewa. Inggih Koko Prabu. Kula iki sampun wonten ingkang nyasmitani. Lah kok ngerti nek sing dadi aku? Sing ngandani sapa? Sing ngandani Inyong. Atik kaya tah cilik wae. Kula sing ngandani. Sinuwun Ngamarta, sinuwun Ndarawati wedal samangke Bathara Guru sampun ndodheng reh kalepatan. Mila monggo kepareng nampi Bathara Guru tangan kalih saha Narada sinuwun. Puntadewa Kresna ulun ndodheng reh keluputan ulun dene Kumawani nibake paukuman kelawan Werkudara nganti ilang kawasgetan ulun Puntadewa dene Kresna. Oh, waskita ilang ya lumrah wong nyatane ditangisi karo Katanggrek Durga. Nyatane ora ditangisi Durga ya ora ning dawuh kaya ngono. Bengi sampun to Kang. Senengane kok meleh-melehke. Ora apa to, mesti Durga. Mula sing golek anak diukehi. Mun kok ngewangi Durga. Inggih Bukulun.
Mboten dados menapa namung batos kula mboten wonten raos gething mburu sengit dhateng para Jawata. Iya. Kang mangkono Pandhawa Kresna tetepa dadya sawiji. Ulun ingkang anekseni. Pandhawa Kresna kaya dene kreta jaran sak kusiring nganti kuting jagat. Pandhawa Kresna ora bakal bisa pisah. Lan ulun uga mangayu bagya lekasing Werkudara kang wis bisa ngentasake wong atuwane saka neraka munggah ing swarga Tundasanga. Kang mangkono para enggal baling Madyapada kesuwen ninggal Praja Ngamarta lan prayoga dadine Puntadewa nuli ngestaken dawuh kula kepareng kula nyuwun pamit saha nyuwun tambahing pangestu. Kula nyuwun pamit kula ya Pandhawa. Pandhawa lan Kresna jaya jaya wijayanti. Wonten menapa Ibu? Ora bakal kasempatan setya kita mateni Pandhawa. Mongko Werkudara wis mlempeng kawasandra dimukaning pisan. Bisa mentakawen saka pukulane semaya. Waduh, pukulane semaya. Atope pancen gagal meneh. Saipun Ibu sing dandan kurang pinter Bathara Guru Jesa. Lali. Liya wektu tak goleke dalan. Piye bisane kasempatan lanangi jagat? Kumiba marang Dewa Sreni monggo wangsul Ibu. Para Werkudara Kakang Semarapa unjuk syukur ing ngersaning Gusti kang gelar jagat dene lekas paduka awit sabaring ngraos paduka teteken-tekun ketekan ingkang dados sedya paduka Ndara Werkudara miwah para Pandhawa inggih menika nyuwargakaken dhateng alusipun ingkang Rama Sinuwun Prabu Pandhu saha Ibu Dewi Madrim. Iya. Lekas paduka menika mugi sageta nyawapi dhateng para kadang-kadang SBA saha SFC ingkang dinten samangke kintun donga kunjuk dhateng para pepundhen ingkang sampun kajempana ing angin. Iya. Mugi ingkang dados donganipun kadang SBA saha SFC kinabulna dening Gusti kang anyipta jagat. Kasembadan ingkang dados ancasipun tetepa manunggal lair batosipun ing antawisipun SBA saha KSFC kula sak kanca miwah kula warga ageng Ki Haji Anom Surata ngaturaken panuwun semanten pangrengkuhipun para kadang SBA saha KSFC dhateng kula sak kulawarga tuwin para kadang abdi. Sabibaring rigitan SBA KSFC tetep kuncara anjaying bawana tetepa dados patuladan dhateng para titahing Madyapada ing bab kerukunan tuwin kemanunggalan. Kunjuk dhateng panjenenganipun Mas Yas ingkang mapan wonten Timur Tengah kula ngaturaken panuwun, Bapak Suratin ingkang mapan wonten Klaten kula ugi ngaturaken panuwun. Raka Mas Ri Kuncara Brimob, Bapak Yoga Mandira kula sak kanca ugi ngaturaken panuwun. Kula ngrumaosi kathah lepat saha kirang mawantu-wantu nyuwun gungi samudra pangaksami. Sabibaring rigitan monggo kula kanthi santi sepisan merdika salaminya akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.